Sekarang kita masuk kembali kepada pembelajaran ta'lim wa ta'allum. Ta'lim belajar nang jobo bareng-bareng, ta'allum kowe sinaune arah menjerone awakmu. Ada tafkir, ada tafakur. Nek tafkir mikir bareng wong akeh berdialog, tafakur kowe karo awakmu dhewe, karo Allah, karo Kanjeng Nabi ning jerone awakmu. Gitu ya. Jadi ada hijrah keluar, ada hijrah ke dalam. Kita harus melakukannya terus-menerus. Jangan hijrah keluar tanpa hijrah ke dalam, dan jangan hijrah ke dalam tanpa kesadaran hijrah keluar. Wong butuh seimbang terus-menerus. Itulah sebabnya Demak ini saya senang sekali, karena dulu beberapa tahun yang lalu Demak urung sumringah kaya ngene iki. Saiki Demak wis dadi Gelagah Wangi. Edisi kedua Gelagah Wangi, desane Kanjeng Sunan Kalijaga mbiyen. Bocah Demak isih kelingan tatale Kanjeng Sunan Kalijaga karo orang-orang kae. Sapa-sapa nyritake sapa bocah cilik sing paling nom? Siapa yuk menciptakan maju? Kowe kudu saiso-isone goleki hikmah dari setiap tamsil, peristiwa, amsal, dan sanepan-sanepan dari para wali, karena guru besar kita di Indonesia adalah Wali Songo. Dan sudah banyak pihak-pihak dari peta global dan nasional yang ingin mentidakkan atau menghilangkan Wali Songo. Orang ngakoni nek Wali Songo ki ono, gitu ya. Itu wis ono sing kaya ngono kuwi, tapi ora iso lah, ora iso dan ora iso. Kowe engko penceng dhewe raimu kowe wis ora iso. Guys, sapa sing arep menjelaskan piye ta ceritane orang-orang kuwi mbiyen? Sapa? Sapa satu mewakili? Ya, silakan. Ya, kita dengarkan bersama. Islami maju ke sini. Mari kita belajar bersama-sama. Sedikit cerita tentang kisah orang-orang yang diceritakan pada zaman Sunan Kalijaga. Pada waktu itu pembuatan Masjid Demak, yang di situ ada beberapa Sunan Wali Songo, termasuk Sunan Kalijaga, yang pada waktu itu Sunan Kalijaga datangnya tuh terakhir, dan ketika itu sudah tidak mempunyai bahan untuk membuat cagak, dan pada akhirnya Sunan Kalijaga ngumpulke tatal-tatal sing ana teng sisa-sisa pembangunan tadi. Lah, ketika Sunan Kalijaga ngumpulke tatal-tatal nganggo parange, ora sengaja ngetok sirahe orang-orang, ngetok ndase orang, akhirnya potol. Lah, terus Sunan Kalijaga nyuwun ngapunten dening Allah Subhanahu wa taala, akhirnya disambunglah antara kepala dan badan dengan tatal yang kayu jati tadi. Kisah singkatnya seperti itu, dan untuk lebih detailnya mungkin Cak Nun yang bisa menerangkan. Oke, karena kita sinau bersama, kira-kira miturut kowe kuwi maknane apa cerita kuwi? Mas, Mbak, ibu-ibu, anak-anakku kabeh sebelah kono. Aku takon nek kowe sekolah SMP, SMA, SD negeri, sekolah-sekolah modern, kowe ngerti ya bedane timur dan barat? Nek timur nggawe pesantren, nek barat nggih sekolah. Cerah ya? Oke. Nek sekolah model barat kuwi SMP, SMA, universitas, njur puncake kowe dadi doktor profesor. Ya ra? Kowe nek dadi doktor profesor njur kowe mulang ning universitas, njur kowe ngetengi mahasiswamu. Kuwi profesore dicoret ora? Doktore ilang ora? Tetep tapi dicoret. Piye ta kowe iki? Sik kowe iki ora
Contohnya siapa sing profesor dibatalke? Lah ya ndak ada. Lah kok jaremu dicoret? Ku lak kowe sing nyoret. Kowe iki ndelok njaba, aja karepmu piye, ning piye kahanane ngono lho. Sinau iki dudu ngemu karep, sinau iki mbuka ati, mbuka pikiran piye ya kahanane. Nah sing tak kepengin sing aku kepengin jenengan delok iku prakteke saiki iki lho, nek ana dosen, profesor, doktor ngetengi mahasiswine, kuwi batal ora doktore. Kok kowe mang jawab iya piye? Mergo karepmu iya to. Lah dudu karep iki, ilmu iki dudu karepmu. Ilmu kuwi kahanan piye nek abang-abang ijo-ijo aja njur karepku lorek kok, lorek ngono ora iso. Ya Mas ya. Oke. Ning nek ana kiai, ana ustad ning pesantren ngetengi santrine isih dianggep kiai ora? Apa sebabnya? Karena di pesantren ada urusan akhlak. Kalau di kampus ada ndak urusan akhlak? Kowe kuliah neng Universitas Diponegoro dididik dadi wong apik apa dadi wong pinter? Nek kowe sekolah pesantren dididik dadi wong apik apa wong pinter? Oke, titik beratnya ngono ya. Nek saya titik beratnya di kampus juga ada usaha jadi orang baik, tapi titik beratnya yang primer yang wajib di kampus adalah pinter. Nek ning pesantren sing wajib adalah apik. Nek iso ya pinter barang. Nek ning Universitas Barat yang dianut di sini, sing penting pinter, syukur ya apik. Ning sing penting pinter. Nek ning pesantren sekolah tradisional sing penting apik. Ngono ya. Nah, pinter nggone ning kene apa ning kene? Ning sirah apa ning jero dada? Pintere ning nggon sirah. Nek apik sing ngrasake ati sing ngrasake apik meskipun diewangi nganggo sirah. Kuwi nek surat An-Nur ayat 35, awakmu iki jenenge miskah, atimu jenenge misbah, pikiranmu jenenge zujajah. Kapan-kapan sinau. Jadi ada pembagian tugas dalam hidupnya manusia. Ono sing bagian karep, ono sing bagian batesi karep. Misalnya kowe pengen mlebu mall, kowe pengen tuku kabeh to nek iso. Ono klambi apik, 100 karepe lak kok tuku kabeh. Ning lak kowe kudu batesi, aku tuku loro wae. Kuwi sing ngomong atimu apa pikiranmu? Loh, sing batesi loro kuwi lho. Nek atimu kan pengen kabeh. Kowe nang warung, wah iki garang asem penak, soto penak, sate penak, karepe kabeh nek ati. Ning sing mikir kan terus ora kowe milih siji wae, ngono to? Nah, ana pembagian tugas kene sing karep, kene sing batesi, sing ngambil keputusan. Betul ndak? Iki sing nggon pinter, iki sing nggon. Iki genine ning kene iki, saya mengisor, saya panas. Mulane disangoni iman ning kene, iman ora ning kene. Ning kene ilmu, ning kene iman. Nah, nek nuruti karep kuwi kaya geni. Nek ngene, iki nafsu ya. Saya mengisor, saya nafsu. Nafsu itu gini, kaya geni. Nek banyu ana ukurane ora? Nek kowe tuku lenga, minyak, bensin, apa ukurane? Nek tuku kain meteran, nek tuku beras kilo ana ukurane. Nek geni ana ukurane ora? Derajatnya bukan apinya, suhunya, tapi apinya terbatas ndak? Nek banyu kok misalnya banyu sak liter kok muat ning nggon sing sak liter banyune mundhak ora? Apa tetep sak liter? Ning nek api kowe nggo mau ngobong kuplukmu, njur kuplukmu roto rene karpete melu kobong, apinya berkembang ndak? Api berkembang dan ana batese ora? Iki sak alun-alun iso kobong. Iso ora? Engko nek nyantek meneh ning omah, omahe melu kobong, sak kampung kobong, sak Demak kobong, sak Jawa kobong, iso ora? Api tidak ada batasnya dan itu letaknya di sini. Makin ke bawah makin panas.
Ya kan? Nah, maka Allah memberi akal pikiran. Di sininya dibekali iman, di sini bekali ilmu. Nah, saiki balik nang orang-orang. Nek kowe duwe iki tok ora duwe iki, kowe modar uripmu mergo sembarang kok badhok. Ya ora? Mosok korupsi nganti 2,5 triliun. Karep tukoke apa kuwi? Bayangke nek tukoke kerupuk. Salun-alun Mbak Fia. Kalau kerupuk salun-alun nggak sampai 1 triliun, nggak sampai 1 miliar. Ketok nek melarat gue. Orang hitungan duit. Ada sang ira-ira. Anek neng kerupuk salun-alun regane paling ya 10 juta, 20 juta. Sandemak paling ya pol 100 juta gitu. Nek 2,5 triliun kuwi kerupuk ngebai. Kerupuk lo ya. Ya. Ah, jadi jangan sampai ini tok tanpa ini dan jangan sampai ini tok tanpa karo-karone kudu ana. Mulane ketika orang-orang kuwi ketugel gurune, Kanjeng Sunan Kalijaga menyelamatkan kembali kehidupan dengan menyambung dan menginteraksikan antara kepala dengan badannya. Hidup adalah kalau kepalamu dan dadamu bersambung. Hidup adalah, selamat adalah kalau pikiranmu dan hatimu bergabung, bersambung, bekerja sama. Sejatinya hidup adalah kalau hatimu bekerja sama dengan pikiranmu, betul enggak? Mulanya nyambungnya yang gini apa Mas? Sejati. Ya, nyambungnya nganggo kayu jati, ora trembesi, ora salah, ora glugu. Karena kesejatian hidup itu adalah kalau engkau bisa mengerjasamakan antara hatimu dengan pikiranmu, akliyah waruhiyah. Itu ya, kira-kira ya. Tahu nggak Mas? Jadi itu ilmu dari Demak. Demak adalah monumen Islam Republik Indonesia. Demak adalah tugu mercusuar. Nek orang non Demak biyen tidak ada Mataram Islam, betul enggak? Dan itu berlangsung sampai sekarang, menjadi ada keraton Jogja, Solo, Mangkunegaran, Pakualaman, itu semua adalah Mataram Islam. Sekarang mau diganggu-ganggu, mau dijadikan, dihilangkan Islamnya, dihilangkan apa namanya, Sayyidin Panotogomonya. Raiso oleh kowe, jono aku ning dunia iki. Raiso, nyun sewu aja ora, aku ora sombong. Aku ora sombong ning aku rondo terus aja kuwatir. Aku rondo nek ana maling, gari aku entuk izin ora, nek entuk izin tak tangkep. Nek ora entuk izin ya piye meneh, gitu kan? Izinnya saka sapa nek aku? Saka sing duwe kan begitu ya. Jadi ora apa-apa, tenang wae ning Demak kudu bangun kembali harga diri, nilai-nilai Demak. Ngono ya. Jadi matur nuwun bab orang-orang, mulane nek kowe nyambung intelektualmu dan spiritualmu, itu namanya kesejatian hidup, jatining urip. Jadi waktu ki wis ana wit sing jenenge jati. Ya. Wis ana pohon jati. Kuwi biyen ana wit dijenengi jati apa piye ceritane iki biyen? Ana ra sing ngerti piye kok kuwi kok jenenge jati. Kae kok ana kaya suket gede kok jenenge alang-alang. Apa sebabnya? Kuwi meng jeneng apa pancen dijenengi mergo fungsine? Dijenengi mergo fungsine, mergo nek kowe nandur alang-alang, dia mengalang-alangi banyak hal sehingga kamu lebih terlindung. Wah sesuk dulu alang-alang. Saya punya teman yang menyelidiki bahwa di Pulau Jawa ini nama desa itu 80% diambil dari nama pohon. Ono Mojo Pait, Mojo Ngapit, Mojo Songo, Mojo Legi, ono Tanjung, Tanjung Anom, Tanjung Perak, pokoknya semua dari nama wit. Jombang kuwi jenenge kembang. Demak iki Gelagah Wangi, wit gelagah. Ini dulu namanya Desa Gelagah Wangi. Disinilah dulu Sunan Kalijaga
memusatkan hijrah minal Mojopahit ilan Demak. Kau ngerti ceritanya ya? Jadi Bapak Sunan Kudus kuwi jenenge Sunan Ngudung. Karena saling curiga antara kerajaan Mojopahit yang Hindu Buddha, terus ono perkembangan Islam, sebenarnya diterima dengan baik, tetapi tetap ada kecurigaan satu sama lain sehingga suatu hari terjadi bentrok antara pasukan Mojopahit dengan FPI campur Banser dari Demak. Gitu ya. Sehingga dalam bentrok itu bapaknya Sunan Kudus yaitu Sunan Ngudung meninggal dunia. Ki nek saiki kedaden kok nganti bapake wali kaya ngono ki mati, mesti digrebek, diserbu Mojopahit. Tapi Sunan Kalijaga tidak melakukan itu. Dia mengutus 9 orang dipimpin oleh Sunan Kudus pergi ke Demak, pergi ke Mojopahit dari sini. Pasukane wong songo, jarane putih kabeh, pakaiane sing berangkat ke Mojopahit putih kabeh karo nggawa gendera putih. Dipimpin oleh Sunan Kudus. Sunan Kudus jenenge sapa? Jafar Sotik. Padahal sing mati sapa mau? Bapake Sunan. Nah, 9 orang ini menghadap Prabu Brawijaya untuk mengantarkan suratnya Sunan Kalijaga yang bunyinya adalah, ini kan jane wedi Mojopahit wae iki arep balas dendam iki. Ternyata sing digawa bendera putih sehingga tidak terjadi pertempuran apa-apa. Kemudian sampai di sana diberikan suratnya, isinya kurang lebih seperti pokoknya pernyataan dari Demak bahwa Sunan Kudus datang untuk menyatakan sudah memaafkan kakaknya Raden Patah yang membunuh Sunan Ngudung. Jadi sing mateni kuwi pangapnya Mojopahit, kuwi anak nomor 2 dari Prabu Brawijaya nek Raden Patah ki nek ora salah putra nomor 12 sebab anake Brawijaya 5 itu kabeh 117. Aku nang ngerti bojone pira nek duwe anak 117 kuwi ya. Pokoke 117. Jadi kabeh sedulur sak Jawa nganti Kalimantan, Sumatera sak sedulur moga kuwi anak itu dibagi. Sing bagi Sunan Kalijaga ana sing lagi Kebumen, ana sapa Gunung Kidul, Bantul Ki Ageng Mangir, Ageng Gunung Kidul nganti tekan Wonosobo sampai Kalimantan sampai Timor sampai NTB dibagi semua oleh Sunan Kalijaga. Sunan Kalijaga luar biasa. Gitu ya. Nah, singkat kata, karena isinya surat itu adalah memaafkan pangap Mojopahit yang membunuh bapaknya Sunan Kudus yaitu Sunan Ngudung, maka Brawijaya dan semua kerabat keraton di Mojopahit menjadi luluh hatinya. Baru kemudian Sunan Kudus mengatakan, dengan ini saya mengajak bapak-bapak semua untuk bertauhid ilallah, memperkenalkan Islam. Akhirnya dalam waktu beberapa hari terjadi perlindungan dan terjadilah bedol negara dari Mojopahit ke Demak. Ketika itulah Demak berdiri dengan orang yang membunuh Sunan Ngudung itu ikut hijrah ke Demak dan di sini menjadi panglima perang Demak yang pertama, yaitu kakaknya Raden Patah. Gitu ya. Kowe ngerti bedane Yahudi karo Kristen karo Islam? Nek nggon dendam-dendaman, nek wong Yahudi dicolong peleme, nyolong peleme, gitu ra? Dikampleng, ngampleng, gitu ra? Apa meneh? Dipateni, mateni. Itu tradisi Yahudi. Nek tradisi Nasrani dipukul pipi kanan, kasih pipi kiri, kan gitu. Plak, monggo setunggale, gitu kan? Nek wong Nasrani, nek wong Islam, iya, nek Islam. Islam rasional. Islam mengatakan kalau kamu dijahati orang, kamu punya hak untuk melakukan hal yang sama sebatas yang dia lakukan kepadamu. Gitu ya. Tapi kalau kamu memaafkan, engkau mendapat kemuliaan di hadapan Allah Subhanahu wa taala. Luwih cetha toh? Nah, itu yang dilakukan Sunan Kalijaga ke Mojopahit, memaafkan anak keduanya Brawijaya, kemudian dia menjadi pangap di Demak 2,5 tahun, kemudian dia pensiun dini, kemudian mendito menjadi sufi di daerah Jogja Selatan,
di sana dia menyebut dirinya Panembahan Bodo. Gitu ya. Jadi jelas ya Mas ya. Malam ini kita dapat pelajaran di Sunan Kalijaga mengenai orang-orang. Saiki dadi orang-orang sing sambung sirah karo dadane, sambung intelektualitas dengan spiritualitasnya, sambung antarane pikiranmu karo rasamu, ojo pisah. Ya, nek kowe kurang adil dielikke karo iki.